Rabi'ah utawi makalah sing nomor 4. Ya. Qala Umar radhiyallahu anhu. Dawuh sapa sahabat Umar radhiyallahu mugi paring ridho sapa Allah anhu saking sahabat Umar. Wa jazaa bulan baris sinten Allah hu ing Umar al umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam saking umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baris khairan dawuhipun sahabat Umar innallaha ta'ala innallaha ta'ala katama sitatan bi sitatin. Satemene Gusti Allah iku katama nyimpen sinten Allah sitatan ing 6 perkara bisitatin ing dalem 6 perkara. Dawuhipun sahabat Umar ngendikan bahwasanya sesungguhnya Allah Ta'ala itu menyimpan 6 perkara di dalam 6 perkara. Kata marido bita'atin, kata menyimpen sinten Allah arido ing keridoane Allah Ta'ala visitatin ing dalem bita'atin ing dalem ketaatan ing dalem ibadah. Sing sepindah Gusti Allah nyimpen keridoanane. Ridhone Gusti Allah disimpen ana ing ketaatane manungsa. Ana ing ibadahe manungsa. Tujuannya apa? Liyastahida supaya gelem berusaha sapa anak manungsa bijami taati ing dalam sekabehane taat. Rojaan krana arep-arep ayu sadifuha yen to nepaki ha ing taat apa itu. Gusti Allah menyimpan keridhoane Allah Ta'ala disimpan di dalam ketaatan manungsa. Iku supaya manungsa bener-bener berusaha untuk melakukan semua ibadah. Harapan supaya ibadah yang kita lakukan benar-benar mengandung ridhonya Allah. Supaya ibadah yang kita lakukan benar-benar di dalamnya ada ridhonya Allah Ta'ala. Itu tujuannya. Engkau nek ridhonya Gusti Allah itu tidak disimpan di dalam ibadah awake dhewe. Diketokno lah gampangane. Ridhonya Gusti Allah ning gone salat perdu, umpamane kita tidak akan melakukan ibadah-ibadah yang lain selain salat fardu. Engkau nek umpama ridhonya Gusti Allah itu disimpan di dalam salat qobliyah ba'diyah, maka kita hanya melakukan sholat qobliyah ba'diyah, tidak akan melakukan hal yang lain. Mulai ridhonya Gusti Allah disimpan di dalam sebuah ibadah. Mbah iku ibadah fardu, mbah iku ibadah sunah, mbah iku ibadah rupa syukur, mbah iku ibadah rupa sedekah, mbah iku ibadah rupa nyingkrehno cara yo ora. Pokoke disimpan di dalam sesuatu yang sesuatu tersebut mengandung sebuah ibadah. Iku ridhonya Gusti Allah supaya awake dhewe gak males-malesan. Gak males-malesan mulane gak oleh menyepelekan ibadah sing ketoke barang cilik. Kaya nyingkrehno watu ning dalan. Kaya nyingkrehno paku ning dalan kok nang kecak bali wong. Tak singkrehno sak-sakake. Anak wong sing numpak sepeda nggo duit gak apa-apa, nek gak nggo duit. Kan dadi sebuah fala juz. Monggo ora menang
ketaatan walau shaghiratan jiddan senajan iku ngibadah sing cilik li'annahu karena setuhune kelakuan rubama kana ridho menawa ridhone Gusti Allah taala iku pihak orang-orang yo ketaatan iku niku ibadah iku mulane awake dhewe gak oleh sekecil apapun ibadah yang kita lakukan, sekecil apapun ibadah yang dilakukan teman kita, jangan pernah kita menyepelekan barang wae-wae. Ojo, engkau ndak menawa rakyat yang iku ibadah sepele tapi menjadi orang itu Gusti Allah.